Enggak ya Pak, dan kabar menikah tarian baru gaya. Ya, jadutnya bu, lagunya apa? Jadutnya orang-orang. Yo, lalu jadi ya kena, lalu jadi dekado. Apa bikin ini? Sarana telak dibikin ya kena mas. Ya. Sabar menjelaras sarane pelok mas ya lalu janjine dados ini sing ora pelok sing kuat kuwi kalawi yo pelok campur sari karo pelok kerawitan yo dikane lalu janjine dados
Kadung jajan kowe ora teko. Lha aku gelem banget ngono isin to, Bu. Iya, aku kadung jajan sing gawe duwite kok ora teko. Ayo aku kuwi kedua. Diangkat Bu dados. Wong kencang malah kencang karo wanita liya meneh. Ya, iya to. Lero bisa Bali.
เ